sak penae dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi atomo iki? Nang lengen iki. Ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Anggepe rumangsane apa? Nang bareng ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Sasmita metu dalan sing kepiye? Ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene. Mbuh ingkang magepokan kelawan donya, ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe, lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau. Mesti tak pikir. Lah iki arep tak kandhakake iki olah Sasmita, ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Lumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem utawi tiyang nindra utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Nek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpen napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot ora. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilareni tok kaya ngono kuwi. Mula kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah Sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa bapak niku ngimpi napa? Impenku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketuntu. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketuntu jroning turu.
Kuwi jenenge Impen Titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni iki ketuntu gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Mergo aku seneng redheke ra kelakon nek dadi kegawa ngimpi. Ayo kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak? Titiyoni. Pepenginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan aku tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Tra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Kuwi mesti ngeyel kowe ora. Karo bapak kok le mentolo-men muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Kok ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu, yuswane wis semono. Kayak widodari ki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole monggo miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu nama pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu ki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu
Cakraning Rat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cokro Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makuta Rama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makuta ya apa? Makuta kuwi agemaning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning udu Wahyu blangkon. Wahyu Makuta Rama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to paritane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasra Harja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti sidemadaning pendaping Paduka Karang Dempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukan Karang Kadempel ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikanipun Lurah Semar Badranaya wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi tarunane ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranataning padukan kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa nenggih putra para Pandhawa satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantaraja dumraja tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat kok gawe marem wiwit aku momong wong tuwane nganti tekan peputra mongko wis gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nala Gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel wah jan ya melu marem ya Truk arep mingsak nyawang we awak dhewe yo ngerti laire Ndara Wisanggeni biyen piye awak dhewe yo ngerti laire Ndara Antasena biyen piye laire Ndara Gatotkaca piye Ndara Abimanyu piye laire Ndara Antarja piye saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya Truk heeh aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijer awake bualunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya Tru ayo iya mula nek nesu awake kaya tembaga awake kaya tembaga awake dadi bualung kabeh dadi wesi kabeh balung pak wesi Tru
dadi wesi kabeh marang yo omong kleru ora yo entuk wae aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi mula ora wonge gleleng to kalung usus heeh mula ndugal kewarisan sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki laire ning ndi anu nang ngendi kuwi rumah sakit ngendi kono kuwi rumah sakit ngendi kowe iki mung gawane ngarang kok Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne kuwi neng lakone ora kon durung lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu heeh wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya terus ayo ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok heeh oh guys roba ding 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 mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya ora ngerti aku Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku bektiku katur ya Kek kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den ya Kakek Semar slamet tekaku aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kek wilujeng kula tampi Ndara Garukaca wilujeng ya Siwa Semar slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur nggih kula tampi Ndara Antarja ya slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar nggih kula tampi Ndara Abimanyu iya Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti Siwa nggih kula tampi Ndara Wisanggeni bekti kula Den iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana Ndara Antasena bekti kula katur ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nala garing tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya nala garing tak tampa Ndara Wisanggeni bekti kula Ndara Antasena bekti kula Petruk tak tampa Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Gong dentenan Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk kok dirotone ngentek wektu meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya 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 Bagong pangestuku Tampanana ngandel ora ming pangestu ta ora ana sing kacret sithik-sithik Bagong ya sapa-sapa dijaluki sapa-sapa ditembungi ora wong kaya kebangetan ora nun sewu lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun Ndara kula lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku sampean iya lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom panggriyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa Kek aku kuwi ngimpi lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka saka petunganing Wisanggeni Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar
cah cilik kok pintere Raja Mak-jamak. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Mak-jamak. Sapa, Pak? Ah, ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan kula pepindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu iso nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakehan gunung tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani budidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono, Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak ngenekke kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung izin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ya masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ana kuwi waras. Madang kok jur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras.
Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau detensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora diutek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Gawe kaget. Niki rak Penemban Durna to Penemban. Kandhak mleguduk swalu kembal Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penemban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penemban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam talingku katur marang kowe ya Semar. Nggih kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Mitra Kancang Bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tamanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tamanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tamanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tamanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tamanana ya Naka Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tamanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Mbah Tamanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake bacaku. Kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, jual. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaine gedhe dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iso. Aja gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dun nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang aning sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung saksi ring bawang saumuring jagung sauruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning
Karang kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binayang marang negara Ngastina. Ora ketamung teleng kodheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu karang kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubrah-mubruh, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo. Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa. Lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, pengang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tak peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kan saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kosen bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocok to, Kang. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-dilangap cangkeme kok kenek. Sak penae dhewe ora. Lho
Apa Bagong kok ucul klambi ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum neng ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agem Semar ki blereng karo Brono Picis? Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ora ngerti to marane. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa Mbak Agem urip ning alam padang ki sing utama iki bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku S8 Oh. S2 mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep cilik tapi lak gestos ya. Pak Toton dasmu lho. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe.
Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake Rage sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha kerayaan. Kerayaan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katiken. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe sijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ra yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tuntut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Awiran delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendeli iki? Wah, setan ya ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot kaya pancen jos.
Bagong rasa melu tak tandangane Bagong. Wah, ndar-ndar jonyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara ya Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki anak satriya, anake bapak kudu bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesemcoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge, njaluk pamit jiwa Semar. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Ini ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah siramu. Pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudar kowe, mudar apa? Ya, lena Pangendhawa cacake Kalanjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungano dadamu nya. Dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Asale canggel eleng kok ya. Terus barang nanti kok nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang.
Wedian. Gong. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok nglelenge ra jamak-jamak. Ono-ono lho Kaleng. Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ulah setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane, Mabura. carane Sikile ketruk lemah ping 3. niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Leleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres dasmu. Oh, biar. Wah, geleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah itu bisa. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Wih lah Bagong ngampuh, gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak Jake gelut ning jero bumi. Merem. kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to. Iso. Wonten iso Mati wonge, mati. wah iku wis apik. Merem ngamet-ambekan. Ojo endo. Nek arep dingslupi aja endo. Kan iku ora tau endo. Kan manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo Ora usah semelang Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep ning ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kamu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki ki nandur ki tenanan.
kok ambles bumi nggawa kantong gandum telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to kowe engko tak kei to wah kok nek carane ngono kuwi gah aku wah uga kok aja baleke kok wis kowe ra sampe santai wae to wis ra sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kei jeneng aku ra wani iki gong wis wah kandhane kaya ngono dok gelut neng bumi sing weruh ya sapa wayang kok menganimasi waduh iki aku dipendem sak dodo iki apamu kapan kowe balik iki Gong balik iki ora semangken ora ayo patih sengkone ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa wow konangan gareng timbles kondir kantor solare entek apa ya iki kaya wis ra gelem banter ya wah kabulatore reget iki ya suara-suarane mak plok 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 man piye dicebloke sadodo man cebloke karo sapa wah sampeyan nek ngerti gila Bagong ambles bumi Petruk ambles bumi gareng mapur medeni man Bagong ki ambles bumi nggih nek hati bisa diceblok anggere ana mak sendul kudu mencolot nek ora mencolot bisa diceblok karo Bagong ngatur-ngatur wani atas hati ya tak jinjing ya ulu wah Bagong keceron iki lene blok iki ngene nancep ke mempeng banget iki didudut kok angel Mas mbok coba didoni aduh lega aku sampean ki wong tua to ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli mbok nek tukul njaluk antel mencelat kowe sembecengan mlayu wae selak diceblokke meneh padha men katot-katoke ta Esra demet gege karepe dhewe patih kok katoke ditarik untung lobok dadi ora sak wonge balik iki Gong mah ukuran 3/4 wah iya nek kowe lemu ya ora sedeng ae tak bedah santai wae sambung kain liyane kardinal waduh men kardinal kok mempenge ra jamak-jamak ora lho keterangane katut sak kathok jero ha iya sengkone iki pate kok kathoke jero rendan rendan piye kaya saringan tahu lho kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora semengane werna-werna
dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ah iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok mung tekan semene tok. Kita isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeblok. Woi. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sarika ing dene terus. Marikoten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwanayantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwanayantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwanayantaka. Aku mangkat dina iki Siwanayantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Tansah pinanganing ngawidadan niring sambi Kalawa prataku ana ing Dwarawati. Kemarin aku ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka. Nyaya kulub ndak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu ing Dwarawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sak praptamu nggih. Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturi sembah kunjuk ya Pakdi. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestuning wong tuwa tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karajan rawuhipun nggih. Paman Setyaki, slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena.
Wilujeng rawuhipun Mak Cilik garpu ruji slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengecaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pak Dipati Udawa iya. Kaya ora kepenak. Sowanku ning negara Ndarawati, Pakdi. Wis anggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak Bodrandamar sasi gita namung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndarawati. Setemene ngene wae. Sowan kursane kok Prabu Ndarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing dalem Solo Geni, sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasombenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndarawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal lakon penjangane gering bayu wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Ndarawati. Mula wae sowan kowe iki wale-wale apa? Tanora kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitirane ngastoane ngasto. Jagat wasane ku Bathara Wayah jagat wis anggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndarawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndarawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar, matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni. Antasena, ha Padi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kelawan makmu Ndarawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena.
Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang awakmu Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Ganjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kewarisan. Dumeh ndugal kewarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe Satru Enggar Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Jagasuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan malih jelas. Ayo wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa, tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Pate kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Pate kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasemyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo nggih kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan Majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Jagasuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake Majile Garboruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Jagasuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima, ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Pak Garboruci. Ojo indole.
Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Lah iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Majelis Tyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Tyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena Piye? upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karu-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma manono. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, Ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. mula sampanono. Mangkat to ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun, wis anggene endi? Mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe, Nger. Yo. Setyaki Wonten timbalan. setemene sadurunge wis anggere lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya mung bakal ndak kanthi pirembugan Berembagan perkawis menapa? pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mboten. Setyaki Wonten timbalan tunggu negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladok wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki Ngestaken dawuh Prabu. Murudyaki matura nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matura marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih, Siwanaya Ntaka ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijayakesuma, pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala. Monggo sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkah anggro sesumbar Lindha pami konjeng kumaludhuk Guntur ketup lumembak penyu kang kumambang
Sang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu Ngamarta bakal awol maringake pustaka jamus yang jimat Klimasada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka jamus miang jimat Klimasada nggir Tanjung Anom Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel mila samangke Gandeng Patuwa Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka jamus miang jimat Klimasada kula nyuwun pamunten tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta Mrai Patuwa Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka jamus miang jimat Klimasada wah Mapunten amit Sang Klimantabi direbena ing Raduni Demawaing Nawang Tuwak Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara ingkang tan mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami gejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng raosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kalian Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan mbok menawi menapa dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu
Ngapunten. Mboten badhe wantun ngal pepunden Pandhawa. Nanging ngawrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwanaya Taka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Kaka Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan Nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungkasing pamanmu. Kemareng Paduka paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula trimaringaken paman. Lekas kita linuteng kidung katung katereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja Prabu kula ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Antaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepunden Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Ayo binatang paresmaning jajalan sukertani baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe ku mau wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala.
ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ngepek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karan moteng-moteng tangane Cut Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo kilane jajane Baladewa kuwi. Wah, arti. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging barate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja. Kresna inggih Kakang Prabu. Kula ingkang ngraying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sajroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah bisa mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggringan Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayasuma. Oh lho, inggih. Lah terus kembang to paringke. Kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Dumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan Pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana ngawake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa wae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharaken wonten Karang Kadempel. Nggih. Kakang Prabu ngedharaken wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Thank you.
Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma iya Kakang Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Ana mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada Kakang Semar apa kepara nyata leres Darantarja to iya lah pun di pusaka Nenggala yen ora saka kareping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhke kalipun Semar Badrana. Kilak tadet saliwuran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentrem ing negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbo kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala boten manggilangan setunggal menapa tentrem laire tentrem ya batine tentrem kawulane tentrem nara prajane sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.